Oke nih Mas Gibran gabung ya. Ulangi Mek. Yo, Bar ngono. piye? Bar ngono to Mek. Oh, Yuk, ngono. maju. Oh, Set. oh. Sirai Mek. Set. Nek. Ngono sirai. Sirai. Sirai mentiling. Sirai wong tuwa aja ngeyel dhewe wong tuwa. Ayo. Nanti Suwah bukti runge. Yo, musrik. Musik. Sirai. Lebih karo kene karo sikile. Oh, kowe menene sirah tok. Kaya manuk gemuk. Manuk apa? Gemuk. Lho manuk gemuk iki kok ngono yo ideng-ideng ngono. Piye? Kok ora uruh manuk gemuk kok iki. Kepiye? Wah, aku to. Oh, ngoling-ngoling. Stres banget ya. Ayo, Bu. Ayo. Tiro lupa. Sirai. Ayo. Pas toh. Saiki keloro. Kelorone piye? Dang. Tus. Oh ya. Dundang. Terus. Oh ya. Dek, otok-otoke Dek. Ngene ya. Ya. Malah ya. Malah etek-etek kan barang. Api. Sarimin. Pergi ke pasar. Paten monyok. Ayo. Saiki loro, Mas. Dundang. Terus. Dundang. Saiki ngarep tekan buri ya, Mas. Heeh. Mubeng. Oh iya. Yo, Marani aku. Ganggu enggak? Iki ana dokter lho, Mas. Heeh. Ana dokter ki pinter gani. Heeh, Ngadeg mriko. Oh, tak kira kok nyuntik apa piye. Ayo Mas. Niki sampun lenggah ingkang sekeco Nggih. Lagune Mas. Hati-hati nek wis ngadeg lho, hati-hati. Yo. piye nek wis ngadeg piye? Aku nek kabeh ora kebanyakan disuntik. Heeh. Pak dokter. Apa nih? Tak suntik kene. Terus, sing plentong dine. Kuwi Tapi suara apa kuwi? Ayo, Mudun niki mudun. ya. Umpamane aku ganteng iki iki. Heeh. Wah, wus Langsung kok. Walah, aku tambah prongos. Ya tak kira tambah ganteng. Nek umpamane aku sing ngene iki piye? Hah? Nek umpamane aku sing Yo, mustahil. Yo, Yo. saiki dinae. Omong tak dungi permainan dimulai aku tekok sik. Tapi, Nek kowe ngadeg kok iso entuk saweran ki dongane piye to? Dongane baik ana firman. Aku ngadeg ki doa anteng. Nek Andes ngadeg kok kabeh ngetokke dhuwit ki hargane ana nilai terjual. Apane? Prongosnya itu. Ayo, Berarti carane ben disawer kudu Prongos. Jangan sosok sing untune rada maju rasa dibekel. Oh, Bekel. Yo. Nek, Yo. lagune iku nek wis ngono lho. Di zaman berjuang. Kelingan. ehone di Ana. Oke boleh nanang. Sik. Malah nanang golek Andes, Pak. Yo, dak. Ah, nek kaya ndas tekan nang buri. Yo, iku tak
itu instrumen saya. Instrumen. Human. Berarti nanti berapa persen ini, Des? Ya, kalau ini dapat 20 ya kamu 5.000. Oke. Ya. Yang 15 siapa? Ya gue sama lo. Gue. Oh, pokoknya gesper. Lah ya, yuk. 5, 6, 7, 8. Ayo, Le. Awas ya. Dino lupa. Zaman kedua rujuk THT. Nah, yuk. Arep-arepan gede amat. Kene, buru rambung. Terus cukur cewek. Ngono yo. Yo. Syukur bisa dene yo tung ngono to. Heeh. Aku wis nang kene. Waalaikumsalam. Terus iki balik ta, Des? Kok balik meneh? Wedi. Ame, Aku yo mir kok ora ndesi kok. saiki Ngono ki nek bocah. bocah kok jadi lho. Heeh. Sawang dhewe sing nyanyi. Heeh. Iki yo dadi. Oh. Ini Des, ya kan. Kontraknya beda. Kontraknya Biasa cok ngene nek. Ah, yo. Iya. Hae. Lo, udah. Oh, nganti sesuk nih, sistem. Heeh, sistem. Ngomong karo adminku, nek ono sing ngejok, Heeh. tekon ono Andes ta ora? Heeh. Nek ono balak. Ya, harap duit ya. Ya, oke. Apa? Pripun? Menika. Nah, dados niki lak wis dadi jogetan. Nggih. Ji. Biji. Sampeyan dokter sunat. Oh, Dokter sunat. ayo wae. Saiki dibiji, Mas. Napa nih? Saiki dibiji. Sekolah yuk. Aja guyu to yuk. Mau inggal meteng kok malah. Guyu wae kal meteng. Guyu ke bahagia. Ora meteng. Mundur. Mane. Oh, alah. Marepe nono Turkina. Nono. Set. Nah. Saiki penilaian modelnya karo pelaku. Ada anu channel. Set. Fashion show. Oh, Set. Ngono ya. Heeh. Lapor. Nama saya Yayu. Ngono ya. Oke. Nama saya Lapor Yayu. Pak Dokter.